nabuh ora duwe kesel ya, Tru. Apa? Sing nabuh lho. Wiyaga LDII DLI Dwi Jalaras Indonesia. Mosok. Yo. Ket sore rumah saku tabuhane enggak enek sing alon ngono enggak enek. Yo. Mongko nek dipetung, kuwi nek tenagane nek ya wis sebaraan karo awake dhewe wis do tuwa. Oh, ngono. Nabuh ket sore ra enek kendone. Mongko mau bengi iki ya prei lho jane. Lek musim kaya ngene iki nek enek ngaku dalang kok laris njajal tak pengin weruh dukune kok ngendi. Ngono ya, Tru. Yo. Ngerti ora? Kanca-kanca pengrawit Wiyaga Dwi Jalaras Indonesia kok tabuhane wit sore ora ana kendone, saya esuk saya kenceng, saya esuk saya kenceng iki merga TKT aja nganti kalah semangate kelawan para bapak, ibu guru saha para siswa siswi sing ana ing SMK PGRI 1 ing Kota Nganjuk, Jawa Timur. Semangate selalu membara bapak ibu guru anggone ndidik marang para siswa siswi sing mapan ana ing kene. Siswa siswine uga mbangun miturut kelawan apa sing diwulangke kelawan gurune. Iki sing dhuwur ndingkluk sing ngisor ndangak mat sinamadan, dhuwur semangat ngisor ya semangat. Mula kang saka kuwi iso dadi sekolahan terfavorit ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, PGRI 1. Yo. Nadyan swasta nuwun sewu ning kualitase ora kalah karo sing negeri-negeri kepara nyalip ya, Tru. Yo. Yo, iki merga kepemimpinan sing diaso kepala sekolah penjani Bapak Haji Lukman nggone bener-bener lahir batin supaya anak didik sing ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk ini bener-bener siap untuk menjadi generasi yang akan datang yang menjadi sandaran kabeh para warga masyarakat iso mimpin ana ing Republik Indonesia yang tercinta. Oh, ngono ya, Tru. Yo. Mula patut diacungi jempol kerjasamane Ya. ing antarane para bapak ibu guru, para karyawan, Ya. para siswa siswi sing sangat luar biasa. Heeh. Kena nggo percontohan, kena nggo patuladan. Heeh. Ya. Ya Mas Gareng. Heeh. Dadi kaya ngono ya, Tru. Ya. Kula kanca-kanca le semangat. Moh kendo kepara saya kenceng merga ya nulat semangate sing lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Heeh. Lho, Tru, Apa? sing mirsani beda karo biasane. Nek wanci gara-gara iki biasane sing mirsani karek sithik, Tru. Ya. Ning iki jek kebak sing padha mirsani. Merga Delok niken Salindri. Wah. Ya. Wong Nganjuk ki pecinta wayang sejati kok, Gong. Masa? Ya. Kula leh lenggah kepara nganti jam 2 punjul sik padha wungon bebarengan kelawan warga agung ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Mancing dadi dulur ya, Tru. Semakin tahun mundhak warsa saya ngrembaka Hanjayeng Bawana. Saya kuncara siswa saya ngrembaka saya akeh. Ya. Nek perkara mulite akeh wis ora kena diomongke wong nyatane kuota pendaftaran bae nganti mbludak nganti ana sing ora kebagian nggone kepengin nyecep kamruh lan ngelmu ana ing SMK PGRI 1 kene. Oh ya, Heeh, ya. Wajib dadi murid ora kena pijar amit ora tenan kudu
loro tenan ora loro jo etok-etokan. Ya. Terus nek dadi murid iki kudu temenanan, nek ora lara tenan aja nganti pamit mergo iso ketinggalan pelajaran ya, Gong. Heeh. Ya kudu kaya ngono. Heeh, ya. Yo. Iki pokoke intine iki bengi amake dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru datan ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan ngabiyantara sagaduhing tenaga sekadaring lampah ngremenaken ingkang samya hamirsani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin, Truk. Heeh, ya. Ki genduk niken salindri kon nembang sing klasik. Sing klasik. Ya, maula ora sempat. Ora sempat nembang sing klasik. Ya. Mergo gurdak-gruduk wanci limbukan lah, wanci goro-goro ki raga rasa, Gong. Masa? Ya. Ki matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adik-adikku ya anak-anakku. Mas Agung Sudarwanto, Gus Papa, ora keliru Rangga Wisesa ya. Do kepareng wungon. Terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk, mbok menawa rawuh, mbok menawa do mirsani ayo do guyub rukun. Nek pancen pake kuwi mayang ning Nganjuk ayo disengkuyung, ayo bareng-bareng. Do ting glajik utawa do lenggah ana ing panggung lak melu bungah melu seneng. Heeh. Kok kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe ya nyusul. Ya, ya. Wis pokoke percaya rezeki enek sing ngatur, rezeki enek sing nata. Wah, ngono. Mulai penak uripe lek ngono, semeleh terus. Ya, ya. Ya nduk, Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi inti sejatine penonton wayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Nah, arep mok wenehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk, Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh, langgam, siap. Bawani mboten? Oh iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Mitra Asmara, Pak. wah, Nyidra Asmara. Ya, Weh, saged niku. saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah aku mengke enek sing WA aku ki, Ken. Sinten? Gila tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang nerem. Wah, lagi heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene nek iso njajal bawan ana kok nembang si Niken coba. Oh alah, cek gayam. Alah. Heeh, duh. Hop, stop. Wes. Wis gede dicupuk dhewe mikir. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, wis gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Heeh. Wis Mas ning kono wae. Sabar ya, tenggoku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, injing, Pak. Sugeng enjing. Lilir niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem. Oh iya. Wes, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Nggih. Ya. Lho,
penggemar wayang Nganjuk jek komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya jek lenggah. Oh alah Mas. Lah, nggih. Mar tak gawakne kaos meso lali aku. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca Dija Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih Pak nggih. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, nggih. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Murene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang arep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro koclok. Wah, ya. Gak lakon apa. Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh kan weekend. Iki kan catetane didin aku kan. Ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwa dicandak karo bocah. Alah untuk apa to? Lah gedene kok ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ngene iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kali ingkang samya jumurayu jenenge ula tampar. Ken, Lah, kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. nggih lho, Pak. Ha iya. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok iki rong tau krungu. Leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta? Heeh. Lho nanang delok dheke mripat duwe ning ora iso nggih nyawang mergo picek. PC audio nggih niki ya. Picek audio apa? Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. No. Sampeyan dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene Agus akan dimurahkan kan Agus ndak aneh-aneh. Lambemu. Wis ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong Lah wedok-wedok. iya. Aku lek kon godho dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek niatanmu. Aliran listrik dipateni. Aduh ganti. Wani gonjak garwane sang moho wiku Nanong anengge sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemar Mbak Niken Apa? benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Lah, kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map.
Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok ning postingan kan. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas. Enten suwantene to, Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Tanjake wong ayu ya. ya, digarap ya nek Nggih, ngono. siap. Nek lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, di aransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, betul. Monggo Ah. kan. Nggih. Gen ditembangne karo nduk niken yo nang. Nggih, siap. Namanya istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani aku ngobengi arep duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, siap, Pak. Lungguh sik ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yuk coba Yidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Nduk. Jenenge Ninaga Kini Karawani Sangresik
Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon imbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mriko Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP diaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliaunya tasih kepareng wungon lelenggan diaturi tindak panggung Jondo. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah monggo diaturi tindak panggung. Ngono ya, Tru. Ya, Mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung isih lenggah ora? Isih wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten napa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Ada. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki, Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turup. Monggo Ibu Indrawati. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih, nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sedang enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, amargi ditanggap nggih Oh, makane nggih. remen. Mboten nggih, mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, Nggih. pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih, ngoten, niki nggih. mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih gampang, Bu nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000. Niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor sambayar. rekening nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk Angsal awan sore. mboten? Isa awan sore ya pas hari hai lho Pak Mas. Sore ya terus dino ngono kuwi. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Bang gampang mangke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24 tanggal Nggih, iki. nggih. Oke. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu?
Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh nggih aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Wong Dicicil ngoten. laras nggih saged mboten Pak? Apa? Dicicil laras cicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Heeh. Monggo Bu badhe ngaturaken apa? Lagu napa Bu Indra? Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kadang jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih napa nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih nggih Pun nggih manut nggih. Lah iya. Nek Nek wis lunas e kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Ah, ben ora ngentat-ngentut kowe ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus to? Coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi. Padha aneh kowe kok ya. Iya. Kurang durok Pun dhuwur-dhuwur mboten saged mungkin. Mboten niku nadane Mas Andi lho. Mboten. Andi. Oh, Andi ora Agus. Sing diapali jeneng ngarepe ayo terus. Ya. Wong ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya go kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tenda samudra pasang. Mangga Bu. Kang tanpa wanganan. Tresna gumring sliramu sayang. Ya. Niku suara emas niku Bu. Mila. Nggih. Oh, Saestu saya suarane jenengan. Mangke kula nyinden kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? Ampun, namun ditinggal. Ya, Langsung musikipun. aja Pak ya. Mangga. Sumripe Angin ratri tansah ngenteni sedyon rajang dalange
Swantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu kalih musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing nggarai pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sami-sami. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa di sini. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, Perangkatan- kita 2529. Nggih, nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak muat. gelut. Oh, Nggak gelut. muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik Ah, untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Nggih. Kok saged mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu Guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu Guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu Guru. Betul, betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Disiplin Karya- itu bagi kami nomor Nggih. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih, ah. Pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu Guru. Nggih. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih, nggih, Nggih. nggih, nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak, Betul. ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu Guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Oh. Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih, sampun nggih Bapak. Sampun, nggih. Mboten usah nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah. Niki pun disiapne. Napa nggih? Repot-repot. Terus Mbak Nuwun Bu. Nggih, mbah nuwun. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalica. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Ya, cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Iki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker tahun kepengker nimbali dumateng kula sak kanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya, Cak. Nangis sajroning atiku
TikTok dan YouTube. Rahma, Birgita, Nui, Nafisa, Puspita, dan lain-lain. Olen, terima kasih. Mas Tarno, Tania Jaya.
Kacang iki do ora ngeman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwe elek krungu kaya ngene wak pang peng pang peng. Rodok dilirene Mas, sound sisteme kebanteran iki wis. Nang kuping iso pang peng pang peng. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus jensete digawe dhewe-dhewe tur jensete loro sonku nek ngedap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah ngono. Ah, genset 10.000-an. Lah iya. Lah pancen ampelan orane mbok penabuhe apike kaya ngapa kompake kaya ngapa. Nek ning sound sisteme ora muni. Halah nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Tadi kerjasama ya Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yo. Wanda. Ya. Ini kan gen leren sik sak lagu. Gen duet karo Nanang tak pilihne sing sik perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindanku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumah saku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Jadi nah. Sinden kok rumah saku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi terus yo. Ora duwe swara kon menang. Ayo Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa le? Nah. Ayo, mak pilihne mesti bener. Mengko aku wis apal karo Paranggono Dwija Laras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwija Laras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat terus, mangkat do ando semangat kok. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas ngurmesa mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Saestu. Ayo ta. Yo tenang. Leres. Lek miturut pengamananmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Iya. Saestu, Pak. Sampeyan empero. Ya lihat auranya. Apa ya ketok lho. Aura Niku barang. saestu, Pak. Saestu. Iya, lintu-lintune ini kados mayang, Mbak Retno Jompes, do begasaan ngoten. Nah, tapi nek niki wo nyacat kualat. Isih suci ya nang lek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Susune sak panci. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Pak tua pok kowe engko perat. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, Pak. Kula jenenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Bene, aku nek wis kadung Nda Wanda yo ngene to Nda. Wis tak go mulih Nda. Arep gak Arep Pak. mbok apa mbok mulai. Wis sembuh wis sak karepku kok. Ya kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing mandha iso, sing mandha iso. wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamenuti karek menikmati. Katresnan sejati nggih Mas Nanang. Rung duwe catetane, kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Mau jari sama maca. Iki kan enek tipine. Lah wong mripate rada ngriyi, Pak. Ayo, apa sing apa, Wan? Dewande aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrakne, Dik. Lah, yo Wanda yo ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten. Orang tau kawin. Saya, Pak. Maksudnya orang tau rabi ngono lho. Lah nggih Tau niku kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Aja gawe kawin kontrak. Ora mentolo aku nek. Yo. Siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Pupusin nelongso Mbak Wanda. Wah. Wis ajake kok mendalami to, Nda. Aku yang siap menggantikanmu. Oh iya. Ya, Monggo. apa kowe mau? Pupusing melongso? Coba satu nada Mas Joro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek arep olahraga. Tak ndamel ral.
Beh, sapa? Ya. Soro kocok. Ada guys suara kodok. Kujluk. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kemas rungokno tangismu beci ego saka uripku paribasan ngrangge lintange angkasa kowe tega gawe gelo marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara masuk Dik Wanda Alah. ora kuat aku. Kapejanon nderek aku lek. Ora kuat karepmu, bongko karepmu. Ayo, Monggo. rumangsane ayo. Walah. Ayo, Sur. Ugi katur dumateng Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk. Selamat bertugas bapak-bapak aparat, bapak tentara, bapak polisi. Keneng apa sifatmu tinggal wis beda wong njalke aku apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara lampun wis ora usah dileng-eleng sing wis yo Mas
Ayo Mas Karno. Yo. Matur nuwun nang karo Wanda. Nggih. Ah, ora kerasa jam 3 punjul ya, Truk? Ya, heeh. Kok ndak karahinan? Ya, heeh. Kok liyane disimpen nggo taun ngarep. Lah iya. Mbok menawa ditanggap meneh. Heeh. Ya. Sembah nuwun genduk Niken Salindri wis gelem lenggah nganti wanci gara-gara. Heeh. Ya. Yo, netepi kewajiban aja nganti ketarabrak adzan subuh kudu wis paripurna paglarane.